ben beksa serampat mboko siji. Oh ngono heeh. Sapa sik Mas Gareng sik? Mas Gareng, Mbak Apri terus Mbak Mimin. Monggo kaya ngapa? Ayo, kaya ngapa sarampate. Ya, Cak. Monggo. Dawuh. Kula karo panjenengan kuwi isane mung neruske para pepunden sing wis kajempana ing angin tegesipun awake dhewe iki ora iso nggenteni seniman senior sing wis kapundhut. Injih. Tidak bisa menggantikan ning isane meneruskan. Leres. Tongkat estafet dilalah kula karo panjenengan karo Mbak Apri karo Mbak Mimin sing pinercaya dening Gusti Kang Nyipta Jagat lan uga bebarengan kalian para kadang seniman liyane nggone tansah ngleluri kabudayan. Lho. Ning nadyanto kaya ngapa? Kudu ana campur tangan masyarakat yang peduli dengan budaya. Contoh kados pinganing Pak Kades Bagong. Lho, nek ora tresna karo wayang, mokal syukuran kok nimbali kula sak kanca, nggih ta? Nggih, leres. Nah, niku. Wis mugi-mugi awit pagelaran wayang menika ngiras pantes wungon tirakatan lek-lekan nderek memuji ngarsaning Gusti dawing para kina sapa sing gelem melek di sepertiga malam dan bersujud dan berdoa iku mongko donga sing paling mujarab. Saestu. Nah, mugi-mugi niki gandeng wis jam 1:30 ngepasi sepertiganing wengi memuji ngarsaning Gusti mugi-mugi melese sak kiwa tengene sedaya tansah berkahing Gusti linambaran bebudi rahayu pepayung paringing Gusti tansah manggih hayom ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Namung saged nderek ndedonga kok Mas Bayu. Kula karo panjenengan iki isone apa yen namung melu ndongake. Nggih ta? Nek mung arep napa niku adol wirang wong karyaku karo panjenengan iki urung disebut karya. Iki lagi wong sing tetiru, nggih ta? Nggih, leres. Kula karo panjenengan iki urung apa-apa. Paribasane lagi berangkangan golek gocekan karepe ngadeg sing jejeg. Isane ning kene mung urun donga. Lho. Urun donga ngewang-ewangi melek, nggih ta? Jenenge wong tirakat iki ora ana ngeleke. Nggih. Upama sing ora ngunduh awake dhewe ya anak putune, ya apa ora Rek? Amin ya robbal alamin. Sok nek sampean duwe anak cita-citamu apa Mas Gareng? Wis muga-muga dadi anak sing kepiye? Dadi anak sing becik rak mestine ngono. Nggih, nek kula pribadi lho nggih. Aku tidak menuntut anak-anakku besok arep dadi apa. Kuwi kabeh gumantung kudrating Gusti. Aku mung meling lenduk ngger anakku, besok arep dadi apa ae bakune kuncine mung siji, kudu tetep dadi wong apik. Leres. Arep dadi pejabat sing apik. Arep dadi pegawai sing apik, dadi seniman sing apik. Mergo ning endi papan wong sing gelem tumindak becik, tumindak apik akeh sedulure ditresnani sapa wae. Ning kosok wangsule
arep dadi pegawai pejabat presiden lan sak panunggalane nek tumindake ora becik sapa sing gelem Godhong kayu dadi mungsuh. leres rak ngoten to Mas. Apa meneh saiki saya maju ning jaman. Nggih, Medsos ki kudu ngati-ati tenan. leres. Ya ta gunane medsos sing saapik-apike dienggo bisnis, dienggo nawake dagangane, ya ta? Monggo. Ora usah dienggo menghujat sapa-sapa. Nek aku duwe dagangan sanggul ya tak tawake sanggul. Lah. Jarik tak tawake jarik, ya Nggih. ta? Lah gandeng awake dhewe ngegilut nggon kabudayan, berkarya utawa nawake dagangane budaya sing saapik-apike. Lho, ora kena sembrono bakune nyambut gawe sing sak temen-temene perkara mengko apik lan elek aku wis rumangsa. Menungsa siji ora iso gawe senenge wong semene akeh. Mesti ana kurange, mesti ana cacate, ya ta Mas? Leres. Ning niatku sak kanca niku mung kepengin nderek ngleluri kabudayan. Alhamdulillah kaya Mas Gareng sing isih enom, ijik gelem gareng ora isin dadi gareng niku hebat tenan sampeyan iki Mas. Sing kandha sapa? Loh, lah kok sing kandha sapa wong bukti wis nyecetha kok. Hasile ya wis kena dienggo ngopeni anak bojo kok isih maido. Lah kepepet butuh. Kepepetan nek ditekuni nyatane ya malah iso dadi nguripi nggih ta. Nggih, ning Apa-apa kudu disangkani. Nek iso apa-apa aja disangkani saka kepepet dhisik ya ta. Nah, Mboten, niku. mboten. Nggih, Ah, nggih. ah. Ning Nggih. estu jer nyatanipun menungso niku gadah gegayuhan sing dikarepe rak luhur. Nggih. Ning kasunyataning kodrating Gusti kuwi kudu tumiba apa pestine. Nyatane wong sing tak ranggih karepe kula mbiyen yo minimal nek kaya kula iki cita-cita ya duwe apa kuwi Pertamina, pom bensin, duwe Oh, hotel. nggih. Ngono cita-citane ning Nggih. gandeng sementara kon gareng wis ora apa-apa. Nggih ora apa-apa jenenge cita-cita iki dienggo menyemangati awake dhewe nggih ta. Nggih. Ajeng Mimin. Injih. Wah, Ya lho ngendika nek sing bakul sanggul ya ditawake sanggule. Nggih. Mas gareng ya ditawake ning gareng budayane. leres. Nek cara kula adol lawak ngoten niku nggih pareng mboten. Pareng no, adol awak ki kok bukan konotasi yang jelek. Lah. Mbok menawa sampean beksa. Lah. Nah, ngono ya. ora Berarti apa-apa. karyanipun to. Karyane. Sok nek S2 paribasan duwe rezeki pasif. Mm-mm. Rasa awake nyambut gawe ngerti duit teko dhewe. Duwe karyawan. Aja percaya. Karepe kono adol awak lha ape dol sekilo. Nek adol awak kok le tuku Mbah Harjo, Mbah Sastro, ngono. Segmennya tertentu to, no. Ah iya nek sing penting lunas ya bayare. Kabeh duwe anu dhewe-dhewe lho. Ibaratene oh iki seneng piyai sepuh senenge daran iki paribasan ngono. Nggih. Oh sing enem iki senenge sing atos-atos. Lah di segmene dhewe-dhewe. Apri sing nyenem brondong-brondong nek aku Mbah Kakung niku mimin kae malah semeleh ngono. to. Padha-padha soto, beda warung, beda rasa. Lah. Lah dalah. Ya ora. Nggih, kandhane. Mula awake dhewe ayo sak gaduke wae, sak kuasane ora usah perlu ngoyo, yang penting berbuat yang terbaik. Amin. Sak apik-apike wong-wong sing piguna tumrap marang wong liya ngoten nika. Leres, Dawe nggih. para pinter. Nggih, ora sah ngoyo. Rasa ngoyo. Kok ndak sitere pedhot. Niku ora kok ngoyo, ning nyasmitani yen pengin bawa. Oh, sampeyan iki ora tanggap, aku iki sing ngemong wis pirang-pirang taun. Heh. Pokoke anggere kok ting, ngono iki terus nyasmitani aku sing melek, aku kon bawa. Tur ngaten. Aku yo mampu ngoten. Diaturi kok. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun ing tasih kepareng lek-lekan tasih anu kathah. Jangkep menika. Kadang kula Mas Agung Bakar, Dalah. Seki Segaran ya alhamdulillah kanca-kanca do nglumpuk. Nggih. Sik aku tak dhisikke Pak Rinto sik engko ndak jer tang-ting-tang-ting ae. Sendika. Iki lho WA aku mbok ping 1000. Mas ping ping. Allah. Tur le nyiter musuh lah nek misale sarana dibanterke ra apa-apa nyiter kok musuh ya. Apa ning wilayahe ngono ya. Lanang iki emotikone cium. Walah. Mentolo tak idak HP kuwi. Iki lanang kuwi lho. Emote cium. Iki lanang emote cium. Stiker sing sakmadya emot sing sakmadya. Iya. Ra ukurane ra aturan. Aku sing juga kene ra sudi kok. Allah. Rumah aku rek gak siom. Pak Tur. Enggak. Ning nang. Monggo Bapak Rinto katuran mriki enggal nyanyi
ya parinto kengal mriki ya parinto. Mau kali lenggane pun ngendika ngeten iki. Priye? Iki wilayahku. Wilayahku iya Mas, wilayahmu kula ya. Iya. Iki Pak Rinto apa Pak Bagong to iki? Pak Rinto. Heeh. Lintang asmara dipun bawani langkung rumiyin. Kula nyuwun ingkang bawa Pak Rinto, monggo. Tak goleke encon. Ah sampean mang milih sapa iki? Ibu-ibu sing mang milih sapa tak aja manut lho. Tak wenake milih, mang pilih sing pundi? Gentari mau. Oh. Besar. Ayo. Ya sido. Sampe nglumpuk. Ya gen. Sameng lumpuk. Mbak Mimin, Princess Aprilia, Gentari, karo Mbak Ranti. Mbak Rinto kok ranti ya. Nek bengi dadi ranti ya. Wedok. Iya. Jenengane aku jane ora wek apa-apa lho. Pripun? Alah. Alah mbok jondo. Ayo. Aku nek jajar Mas Rinto minder. Lah apa? Lah gede kene. Kok lho liyane pi. Tanggung jawabe gede, jangkane gede. Lah liyane kaya botol Yakult. Ayo dibawani, monggo. Gentari. Dalem Pak Bayu. Ngomong iki sik ya, Gen. Nggih, kula monge nganti tuwek. Ha iya. Momonganmu di sini sih rada rasa-rasen. Ayo. Iya. Sakmene kaya lenang kabeh. Lah iki apa nek sing wedok? Iki lanang kabeh. Iki nah lanang kabeh kae Darsono. Wedok Darsini. Kayak sing jenenge jejere Fahmi Yadi. Mbak Suci. Soco. Kok kaya wong bandara sing soco. Ayo, dibawani sik Pak Tuk. Monggo bawanipun menapa nderek. Ya. Kiraku kowe tan citra. Ben ketok gandrung, kuwi ketoke anu gandrung Gentari kae ban-ban, kae wong loro ban. Nah, kok telu kae abdine. Ya juru taman Mas aku, Mbak. Nah, iki ning taman, Ayo, Gen, ketok-ketoke kowe Gentari kowe gandrung. Kula digandrung Pak Rinto. Heeh, gandrung karo Reca Ganesha. Reca gladak. Reca Ganesha, Pak. Iya. Ndah telalene. Wah, ya ra. Tekan kono ta mesti. Lah gajah pernah ditelali. Wes Mergo suwe angen Luluanmu mare aku gringgingen to, Pak. Aku ora ndelok. Lah iki mah. mbane yo dicelukno. Ban, Kula Gusti Putri. kok pengen ngrasake, Pak. Anu iki apa ramban? Boten kok kadose mengke kok kangelan. Kangelan piye? Ketandok weteng. Ah, jeneng omah isah. Oh. Alah, Yang maesok ae sing budidaya kan pasanganmu nek kowe gur begeguk layang kilawa maruta. Ingkang romantis Gusti Putri anu dipun rungket kan Ji. Ambal-ambal hangenteni. Umume piyai gandrung niku rak dipangku. Lho, nek gandrung niku rak Jebor yang praktekno karo Apri rek. Pak Rinto, aku pengen dipangkung ini. Ayo Pak To, dipangku Pak To. Ora gorang. Ayo coba. Ora gorang. Pak To, ben semangat iki tak bonusi 100 ben semangat. Kula. Oh, ono. Makasih, Bos. Wow. Baik, yo tuku soto, Bos. Ya, soto. Halo Pak Rinto. Aku pun halo. Aku ya dipangkung ini. Piye carane, Pin? Ya dipangku. Jengkeng. Kangelan. Awas lho, ora rangkepan lho. Awas lho. Awas toto sing Ora kepenak ya. rangkepan lho. Ini, Aku ya wis. dipangkung. Ya. Wes, ya.
Kok nyodot ya ya? Aku modot Tangane ngrangkul kene, tangane ngrangkul bangkean. Sebel bener kandamu Biung. Pripun? Nandhok weteng tenan. Iya. Neng ketoke nek kalian jenengan kok kadot jenengan kurang fasih, mbok dicontoni. Contoni contoni. Nek anu Gusti Putri nek syariat agama menika Pripun? nek sing Piye? kakung niku mboten aktif ingkang putri kedah hiperaktif. Lah. Terus nyun sewu niki lho niki lah mustakanipun ngaten Gusti. Nah, didu, sirahe didu. Lah niku sirahe kabeh didu. Sirah ki ra yo dhuwur kok sirah kabeh, antara sirahe Pak Tok karo sirah ngene lho. Heeh. Dadi rapopo gak milih kok ndeke dhewe kok ora nggon wong kono-kono kok. Ngono kuwi gek mak singok ngono ah. Kebahagiaan kita yang menciptakan, jangan berharap kebahagiaan dari orang lain. Ku nek ra itu bakal gelo lho. Wah. Napa ya, Pak? Nenen. Nek seger kewarasan ki lho, mriko panguripan lho, Pak Yudara, mriko panguripan lho. Iya, ning ora nggon sak gon-gon. Sarane yo, sarane ning nggon tebon apa piye ngono. Bayi niku ten ngebi. Ya kaene ngebi aja dombeni. Mbokne kok. Yo titingane bos. Iya. Usuwe. Nganteni. Alah, etokane boy kok ya menikmati. Pasanganipun penyanyi kula garwane kaya ora dipirsani lho lah ngaten. Netro ketemu netro ngaten lho penyanyi kok kaya. Alah, dicablek-cablek bokonge barang. Kaya usil lho. Rasaku Betul saling sem lho. Sakit. ngopo toh? Ora diapa-apake kok. Ya. Bos sangat bos. Dilungguhi Mbah Imen seperat kabeh. Wis tablek dhewe. Lho, kula kok garwa panjenengan lho kaya kula Mbah Dewanjeli Gus. Simbane kok Gusti Putrine kene iki. Lah nek ra mampu. Ya, pijer. Pijar krungu semaya. Ngaku astanipun. Iki role lanang apa-apa gelem to iki rumahku rek. Modele pasar. Elinga yen tak enteni. Jemaah lakitmu. Kledang-kledang. Ayo golek nggon. Sakit kok ya. Anu treke lho eneng mburi ayo. Pocahe pocahe. Ya, di tengah asmara. Tiga anu sik. Ah, ayo. Wong ayu tresna mugi narya tamba pusat jroning batinku. Vokal tambahin. Maka yo lintang asmara. Maka yo. Goyang Pak Rito. Asik bersama-sama galing. Yo.
setiaku tansah anduweni marang sang Yasulaksi. Monggo lenggah. Wah, piye Mas Jajak elak ta? Iki ya dalang kok rumangsane. Masyaallah Janilok. Bareng kula panggih Pak Rinto. Heeh. Malah koyo Ramayana. Kae kok iso? Rama Wijaya petuk karo Sapa? Rama kok kira. Ya. Rekake ngoten. Oh, rekake. Iya. kula cok lencir bagus. Lah panggih. Jadi Rama Wijaya panggih. Anu nek ku ya anu Laksmana. Sinten? Kuwi Mas paling to Laksmana ning Bizum. Dadi pas ngilo ning ceret ya dadi kena gede. Mbak Fahmi rene. Oh, kene Mbak Fahmi. Ayo kene. Mbak Fahmi. Monggo mentarap terus. Ae
sing seger, ah iki tak selingi sing langgam, wonten sing ngersake sesideman. Saking ibu-ibu grup tandur gentan. Oke. Ibu-ibu sing wonten wingking panggung. Nggih, niki ya kula kentune kagem para panitia. Sedayanipun, heeh. Ya, diaturke sik sesideman. Mangga dibawani Mbak Fahmi. Mangga. Konsentrasi mi nek bawa. Ora suwe. Ngopo? Ayo ora suwe yaene. Ya, opo-opo. Ayo dah, ayo. Wiwitane handirek sang beki. Jeng Mimin, miturut panjenengan dos pundi intonasi dalam bersuara kurang bagaimana? Nggih. Menawi menika kula mboten saged rada wong menika senior kok nggih. Oh, ngaten. Tataranipun litingipun sampun selevel kalian kula. Oh, sak sleting. Nggih, sampun sak leting. Mboten Sleting, sak leting kula levelipun sami. Oh, tak kira tugas Dados sleting. nggih, dados mboten Ning yo saged. diparingi masukan gak apa-apa lho Mbak Yu sing cantik. Malah kula pengen kados panjenengan lho. Oh, ngaten. Sinasa mboten timur malih nanging kasulistan panjenengan menika lho ngedapi-dapi kula mawon pun ganti wedak ping 17 kok ora jek mak tanggah ngeten mawon mboten gelem. Oh, ganti sirah kudune. Kok ganti wedakipun menika Oh, lho. wedak. Apa mereke sing kleru napa anggenipun kula mengaplikasikan ke kulit menika ingkang klentu. Doris mereke. Doris iki wedak kiri. Ya Rosin. Apik Doris sing Mbak gatel. apik di Mbak Fahmi lho mesti apik tak nggo. Oh, nggih. Lah jek Heeh. ora mung melu-melu mawon. Oh, wis nganggo terigu ae, apik bawang karo miri ayo. Engko dah yoga-yoga pengen dahar kula. Waduh. Rumah saku. Monggo Bu Fahmi. Pengen blender ayo. Prinyo bagus. Priya bagus wah sing dilem gareng saiki. Kang olah Piye wong ayu? daya. Ha ha ha. Iya. Nek jeneng sira mau rak njaluk masukan saka kono ra diaduri. Kang. Apa ora njaluk dimasukin saka aku ngayu? Masukan iku lho, Pak. Iya ya. Piye Mi? Telep. Kuwi lho ditari. Pripun? Ya dicoba sik apa piye? Ah. Masukan kok dicoba, masukan. Lagi Wow, bocah iki nek. Maksudnya nek kula Oh mriki iya, cocok. masukane cocok ora? Lah, iso nerapke mboten nggih to? Arep becik nek engko Bu Fahmi rasa nerapke. Kita cocoke jan nerapke kula langsung eksekusi langsung karo Mbak. Napa dicobirin kali Mbak Mimin? Lek Mbak Mimin wis ngomong pas nembe kula. Pripun? Nek pun hargane pun fix oke. Ora. Iya. Kok teko rego bareng. Ora arep masukan. Lah playuku ngono Kak. Oh, nek arep piye kok ya. Perkara masukan kok teko. Iya. Nenan. Sowan Oh. menyang kotake adi. Hop, ganti Mbak Apri. Kok suara kok ngangeni kok Mbak Apri ora krungu sedeloe rasaku kok. Lagi piyayi kok nek gandes luwes. Lah iya. Ya sing nyen jawe netrane ngagem mboten sak wajare ngoten niku. Lah wong apri ku nganggo lambaran kok. Lambaran apa wong kok senengane? Dukune pajupat tipe panter aku ngerti kon. Anu lek dukun sing pinter. Aku ora gagas dukun kok tekon dukun sing pinter aku ngono iki. Ya, sesuk- Maksude pamrih men do tertarik nyawangi sak katon. Aku ora wong disenengi wong liya kok bahagia. Sing penting bojone seneng, ora wong kono-kono seneng. Wah, dadi nek umpama kula tertarik iki tegese anu enek sebeane. Lah, Nganggo rasa susuk ya, baene, nganggo susuk rasa berarti. baene. Wis kan golek dukun santet tok. Napa? Nggo nyantet kowe ben meteng kancil. Senengan. Meteng Apa enek bocah kok meteng kancil. Ora ana piye? Ora ana kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Allah. Nah. Kok yo tulung menungso ki monggo sarana. Mm-mm. Lho, pamane wong pinter paling ngandani pondok prihatin, nek Nggih. wetone dipasani. Iya. Ora seperti malam salat kondikane Mas Gareng mau dadi hal seperti itu. Kowe kudu nglakoni dhewe aja njuk tulung kono-kono. Wes syarat karo kayu watu karo wit gedhe. Oleh
Ora percaya Gusti Allah. Oh nek sampean nyembah wit gedhe sing metu iki. Kok malah Demite. Kok malah balik. Aku Lah, juru kok begini? soalnya juru kuncine kan ya gur aku. Iya. Yo Mbak Apri, coba suarane kaya ngono Mbak Apri jane. Aja do ngaling-aling aku tak nyawang sing nyuwara gak. Lah. Rumah saya Kok ya ora di pemisah. Apa aku pikir geti pagelaran. Ora to, nek mau nalika jenengan cedak dirangkul-rangkul koyo menikmati. Gene saiki kok ya milih kono. Nyamane kalih kula. Dadi latine kalau mbono Mbak Apri. Aku nek kenyamanan tidak bisa dibohongi. Nyatane ana Mbak Fahmi, ana Mbak Eka. Terus Nyatane yo nek aku tajem netrane pun menika kalian kula menika. Mas Bayu ki gumun. Mergane nek wong wedok kok godheke brintik. Lah Mas nek nyamaku koyo mangsa kok dikuliti ngono lah. wow. Kaya Kapok. korban kok piye. Yo. Kembange rontok kabeh lah ya sirah kok. Kebak kembang ki sirah apa sarean aku. Aja sembrono mesak. Wis aja gak sia banget mesak. Yo. Terus kayung selendang kuning. Nonane. Kang saking bukit. Mbak Mimin, jenengan ben ora dilokke kokian kembang kaya sarean sesuk aja nganggo mladi. Ngapunipun menapa? Nanti Bang Turi, ya kan? Kok Karo tokolan. Terus indahku kok sambel kacang indah. Enggak Mas Trin itu dalem dilatih. Anu malu Mbah Turi malu, Mas. Nek anu sanggule ganti pincukan. Lho kowe arep dikeprok siter. Lho, pancen. Lho, kowe ora ngeprok. Lho, kowe gur wong lanang agar-agari men kowe sep njaga kehormatanmu. Ora natoni. Ayo, dadi nek mulih ngangkon wayah lho iki dadi mung ngagar-agari. Dadi ya ditarik ulur. Iya, marane nek ora ndakon mulai ngrusak tanduran. Babi. Ya Pak Apri, ya. Kula ya talent. Tiwas kenongan. Oh iya iya Aku lho. Oh iya. Lambe satu mangkane sampe cek awal lho ngajak goro-goro kan ana perubahan. Iya. Ya kula entrewetanku mboten mang lebetke manah panjenengan mboten ngungkil-ungkil kok panjenengan. Ayo coba. Ingat usia. Ayo Du. Aku yo ora. Aku nganti ora anu awak multi talent iki. Mboten ngeningke blas panjenengan kudu nek kula ngomong niku guyone mang oncaki meleh. Oh ya bener apa ora? Nggih. Ayo ki sing multi talentan ki. Ayo. Multi talent kok telenan. Ayo. Bismillah. Suara kurang permana ning wasesa. Lah iki kon ngene iki. Karena kan delian, Mbak. Delian. Jenenge niku khas suarane khas Khas. cengkoke nggih khas. Nek dalam dunia seni rek ana cengkok sendal pancing. Nggih, nek menika Cengkok sendal malaikat gitu. Ciri khas. Oh ciri khas. Lanjut jeng Mimi. lanjut. Anu lek kapres kuwi lak ana sih. Iki lho bar mangan apa? Iya. Angung romarang tendara. Dia Biae kejebles. ya saking mengagumi keindahan. Oh nggih. Endah saindah. Ya. Heeh. Dia Sulestya pijer. Lah, eri yo jelas. Nggih. Heeh. Ngincake halus. Ya, iki ditekke. Terus mangga. Terus tresno sesidheman. Yo Mbak Apri sik. Aneh. Luwih becik katenan. Bisa
Fahmi. Kula nyuwun Mbak Suci mriki. Heeh, engko entek sesi deman bablaske irama seger sirih huning. Nggih. Ya, kene niku pundutan saking Bapak Lagio Majapura. Oke. Ya digabung. Monggo lanjut Mbak Fahmi, monggo. Urip ana ucap Dita. Monggo Mbak Dita. Putri nganggo nyamping kok spote seseke ngoten yo mesake le arep ndang toto-toto. Lho, ben semangat kok. Yo ora ngono mesake kene yang. Oh, sajake. Sajak arep petuk aku ket wingi WA terus.
Sapa? Mbak Dita. Alah. Lah suwe ra pedhok lho, Mas. Wong kuwi anake hutangi bojoku. Ora. Yo, iki ana sing ngersake Banyuwangen Mas Agung. Oke. Wah. Kali kanca-kanca segaran semuanya. Selamat Agung Bakar. mendengarkan. Matur nuwun. Hati yo sahabate Pak Kades kok ya. Mas Agung Bakar niku. Nggih no. Diaturi. Niki di Pugi Kerawan Kadang Dalang Sukardo. Ki Bancet. Oh Mas Bancet. Nggih. Enten to? Alhamdulillah. Kaya longgar men piyai kuwi ya. Monggo adate MC laris wah Pranata Carados. Oh, kek riyan. Ayo. Anuna, sebagai bodrek ya. Kaki kepalan. Kuwi derek. Esok aku budalan. Yo, diaturke. Iki aku tak nyuwun gelang alit. Gelang alit, monggo. Yo, langsung wae gelang alit. Monggo yo, langsung. Monggo. Yo, ta. Mbak Dita aja lunga sik ning kono sik. Iya. Iki ana sing ngersake Caping Gunung. Nggih. Menika saking Bapak Lagio ngersake Caping Gunung. Siap. Mas Wardoyo Jumantana. Nggih. Menika saking Pak Sutrisno Joko. Oh nggih, kula kentuni Caping Gunung. Siap. Menika saking Mas Damar Sasongko. Oh nggih. Niki tak aturi Caping Gunung. Nggih. Monggo sik didum. Ayo. Mbak Apri sing jenggleng gareng. Wah, aku juga gini. Ah, ano? Aku boleh jengleng. Oh, kono jengleng aku. Ya. Mbok sisae to, Pak. Heeh, Dita tak goleki pasangan yo Dani. Rene Dan. Ah, pasangane Dita iki aja ngantek keliya. Ayo. Yo Dan pasanganmu iki Dan. Semangat ora jaman. Wah, nggotak barang iki. Iya. Ketemu Ibu Dita itu ya semangat. Iya, iya. Ya terah ya. Assalamualaikum Mas Bayu. Waalaikumsalam Dan. Makasih tak susul ya. Nggih. Oh, pancen kuwi asline rene munusul Dita asline ya. Boten kalih jenengan Bayu. Oh iya lah. Iya. Ya, lagi bagian jenggleng ayo. Oke. Ya.
Halo Mas Nanda. Wah, Wah, kakak. kayak Om Milo nek karo Nanda. Mengke kula sukani cempe, Bos. Oh ya, oke. Alhamdulillah. Oh, mulai mitur nggawa cempe ya. Kebiyen meh meneh ora sida-sida to. Lah biyen lahir tekak mati. Iki arep di anu sing lagi muntu. Ya, Mbak Git sing sabar. Nah, iya. Allah. Kok kok sing sembodo, sing sabar. Ayo mari, Bra. Kabar. Sabar. Ayo mari, Bra. Ayo mari, Bra. Aku rawannya aku. Rawannya aku. Ya wis. Ayo, ditasik sing bawa di jegleng Dani. Ayo. Oke. Geser yuk. Geser. Ayo. Kuwi panggung Mas Dani. Ya, romantika Indonesia. Lah iya. Aja kaya Mas Kun. Double D, Dita Dani. Wah, Iya, cocok. Kowe iki ngopo Bos, yo anu bos. barang. Bos, cocok. Iya. Mboten Mbak Git guyon Mbak Git. Ampun dianu. Dipegal. Mbak Git sapa to? nyangkut Pas ini. gareng. Ayo. Ye. Wah. Aku segok barang. Aku seneng Dani jegleng apik ya. Ayo. Oi. Iya, gayane ngene aku seneng. Gayamu kok kaya nanang PCX. Pun biasa, Mbak. Mbok gelem to Dit wong nek mesem lho manise ra. Ngerti gak? Iya gelem serago balik ya, Dan. Tanggo tumbal. Mbak Dita, ojo dak sia. Bot-bote lerene iki. Iki butuhke bakul aku iki. Oh. Mosok Yo. jenengan nggih tega to Mas Bayu sindene oleh kaya ngene. Ayo, tegok. Apa? Ora ngopo. Ayo, Mbak Pri, ayo karo Mas Gareng, ayo. Siap ya, Mas. Geser ya, Nak. Oke. Gareng, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yen memacang hamong karo janur kuning janur Ah, kuning kaya wong incil. apa? Apa ngono? Apa dan kuning apa? Lah wong ngene iki tok. Kuwi jenenge persiapan. Dan terus ke. Ayo. Gone. Janur Mas. Ayo, jegleng, Cok. Op. Weh, Ye. mantap. Ini. Lari. Yo mantap, mantap. Ayo. Masuk. Ayo ganti Dani. Ayo. Ye. Jegleng Mbak Dita. Ayo, Dit. Persiapan Dit. Oke, foto wong loro. Lah. Loh, HP-mu tak banting lho, Bro. Aku rawane ngelokke lho. Bos rawane ngelokke. Aku rawane. BPJS esuk ra metu lek kowe ngono kuwi. Sabar. wong loro iki lho senyume padha. Yo nek delok, Apa to piye to? delok praupane yo mirip kok. Piye miripe piye? Oh, ngiripi jodoh. Ayo. Eh, Anu. Ayo. Sing gendang wong ajar guyu mbake. Allah. Allah. guyu awakmu kok guyu aku. Oh iya. Ayo, Dit, Dit. Oh iya iya. Mari Mas. Oi. Kowe aja Piye? aja menghindar. Lah otomatis iki. Lah piye? Ngajenono wong lanang dibot-boti ape rene nekani kowe mau to arep ngerti Mbak Dita lho raine dipilok. Wong edan. Asli. Ngenyek garenge. Oh, kuwi dipelitur kok. Kok iso ngedok ngono ya, Mas. Yo, Mbak Apri. Kono wong loro. Iya, kowe geserno. Iya. Ojo ganggu Oke, aku. ya. Ojo ganggu aku arep. Dan iki jegleng ditandang getung-getung tuk sikile munggah siji. Malah koyo kirik penguyuh. Ayo.
Joko ngantuk ya masuk. Piye, piye Piye? Dan? Nek karo kowe ya kadoan ya Dan. Deglengane. Lah harus om mriki ya. Eh, Harus om aja kalah rus tok. Kowe gak pengen rene. Aja kalah rus. Ora. Dan sing jenenge jenggleng ki ra kudu gambuh rasane. Gambuh rasane. Berkemistri. Dadi iki lho, dadi ngene dinyene Wani ora lah. apa-apa lho. Ayo. Ayo. Aku Lah medet metu ra to. Mas Gareng. Kowe percaya keneng ora keneng? Ora percaya, wani. ora percaya. Ora wani ra wani. Ayo Dit, ayo Dit. Wani ora. Lho ngene iki lho. Pak aku le wedi ngene iki lho. Yakin tau, ya Allah ya Rabbi. Sesuk DP-ne ditarak ganti kowe delokan. Pak Bayu. Kok kaya mangkono to bosku iki? Sing marahi ora nguwati iki le Mas Nandale Nyondro. Mas, Tut, wis sampeyan ketularan ngene lho. kowe mau apa ora mireng kele Nyondro? Pripun? Janji Nyondro Mas Dani pindane rantai gupak gemuk. Yo, yo Dit, yo Dit. Anae Edan. Yup. Wis mati lho. Tele-tele. Wong Terus mati. tak rewangi nusul ado-ado. Lah, ditai ra perasaan. Laden ngono ra kirang pisan. Ora ya golo-golo lho Mas Gar. Lho, kamu gudeg wae. Yo. Lah ya, kok jegle kok adem bener pisan tok jleng ngono tok. Ya, anu. Yo. Tanah sudah aling-aling. Capek. Gunung. Awas. Ayo Den. Misowa. Asem. Kewirangan. Kali kula Apa senyane kelakon ngono ya. Ya. Yo, saiki langgame Mbak Dita karo Mbak Apri, engko sing jogeti Mas Gareng. Engko nggon pas dangdut khusus Dani. Wis ijen, ora sapa-sapa. Ya, Dan. Oh siap bos. Ya. Pokoknya Cengkoke sing apik lho. Ya. Dek zaman berjuang ngono kae lho ya. oh siap. Ya. Beres. Gayamu le petentang-petentang kaya gentung. Boyok. Ben saya pantes mbok nganggo dasi to. Padahal mau nintang cempe ya kayak rapi ya. Nganggo dasi lho. Aduh, nonton wedhus malah. Ya. Ya. Yo. Ya, ditayuk isik ge dijogeti Mas. Oke. Gareng. Oke. Wah. Parang gono ning tengah. Dek zaman Awas.
Kancane Mbak Apri ya. Apa lali Ayo. Ayo, Dan. Dan. Syukur Sama. gunung desa ati reso ora ilang gede padha ora apa. Terima kasih matur nuwun ya, Dan. Wis Eh. ngegasih. Iki lho Eh. diparingi Wah, terima kasih ya, Pak. Wah, coba Budi ya. Budi nyawer. Nggih, wis. Makasih Dan. Wis. Eh. Monggo ngegasih. Yo. Dini arek Din. Nah, Dani Dita Dini. Wah. 3D. Ayo, karo Dodo. Wis ya. Ayo. Mangga. Sik. Terakhir iki ana sing ngersake anu. Gelo. Monggo, gelo. Dini karo Mbak Mimin. Ayo. Ayo busuk, Kok busuk ya, Pak? busuk imin. Oh iya. Ya aja busuk. Iki mah gek meneke rasa, Des. Iya. Ayo, mangga. Wis. Mangga dilanggamke sik. Mangga. Yo buka celuk. Mangga yo Din. Mangga gelo. Mangga yo. Mangga Mbak Mimin. Saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku. Kaya sinandal atiku loto wetes nelesi pipiku. Yo Din. Mbak Mimin. Kaya ngene lelakonku. Jabutke cara tangan. Biyen Cara apa tangan. kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggal gawe gelo ati salawase. Hey, kaya sinandal atiku loh tumet
Biyen apa kok dadak ketemu Yen pancen kita tinggal